Legawa Saputra. Has yo ha lo la ayo yo ya lo la la ayo oi la yo la ho Legawa Saputra. Jumedul saking sasana pantiyasan menika Purnanira. Para putra-putra saking warga agung Legawa Saputra. Kang sampeyan ratu busana tata keprajuritan. Toh anungkang titian kutha. Legawa Saputra. Yo. Damyak Lampaira. Para putra saking Legawa Saputra kang miyos saking sasana pangriyasan agung. Para putra menika nggambaraken Lampahe Mrawadya bala mantarangin. Kang diutus Ratu Gusti Prabu Anom Kelana Swandana tumucing Praja Kedhiri Anggayuh Putri Kedhiri Kusuma Ayu Dewi Sangga Langit. Para putra-putra ambyak lamun Cinandra lampahing para putra lirkaya emprit nebo
gandane kang sekar gadung lir kembang menur kang semu arum winar lan oyot-oyotan kadi kusuma mangambar war kukusing rupa kangku malun para pamirsa kakung semana putih ngedat kinurmatan lah menika para putra-putra ingkang sampun ngrasuk busana tata keprajuritan sawanunggang titian kuda para putra menika nggambaraken lampahing para wadya bala bantarangin ingkang nalika semana dipun utus ratu gustinipun Prabu Anom Klena Swandana tumuju praja ing Kediri arsa amubu sayembara angayunaken kusuma ayu Dewi Songgolangit. Kados pundi kridhanipun para putra-putra ing salajengipun sumangga kita samya hamirsani ing wasana pratamtama lumaksana magita gita baris ya siaga nunike Sioko cumedeling Prabu Celeng Sregi lah menika ta wujuding panguwasane Gunung Kendeng asusile Prabu Celeng Sregi ing nalika semana kumawane ambak lampahing para wadya kala Batarangin nunggal sedya nunggal karep anginaken kusuma ayu Dewi Songgolangit yo tatan kentoning wingking lambe Prabu Celeng Sregi kadere wadya bala saklar sepapan kang tinindian Prekyana Patih Celeng Gembel geliak solat hawane mubyar cahyane hei lo yo ono papuh hei yo lo pas ayo yo
Para pamirsa kakung Sumawana Putri, lha menika to sampun kepareng marak sowan wonten ngarsa panjenengan sami para putra-putra saking warga agung Legawa Saputra. Para putra menika anggembaraken adegan rampokan celeng. Inggih menika lampahing wadyabala bantarangin kang binegal dening Prabu Celeng Srenggi saandhanipun saking Gunung Kendeng. Ing nalika semanten Prabu Celeng Srenggi ugi nunggil sedya nunggil karep Arsa Amboyong Kusuma Ayu Dewi Songgolangit sekar kedaton ing Kediri. Matur suwun Bu Siti. Nggih. Nggih ngertos. Lajeng Pak Gung monggo. Nggih, kalih alon-alon iki. Kersane sing ngendang ben iso ambekan dhisik, Mas. Kawit mau angger nyumet dipateni. Pokoke gayeng kok wis. Ing dalu menika kita sedayanipun kepareng mahargya pinanganten kekalih ugi tumut mangayu bagya anggenipun Bapak Samino Hadi kagungan kersa mantu. Nggih, sugeng dalu Mbak Yu Siti. Mengke pun kesupen lho nggih Mbak Siti nyekar setunggal tembang. Iki nggih presiden lawas iki senior iki ya. Nggih Bu Siti Bu Siti Dikin ning ndi mau ya. Monggo dipun aturi minggah wonten ing sasana gamelan nggih sasana pradangga. Wis to pokoke iki gayeng-gayengan iki. Pasindene dong lumpuk. Wonten Mbak Erlis saking Balikpapan. Mbak Pinot ugi menika Mbak Siti. Menika mungkin presiden senior Bu Dikin, Bu Siti Dikin dipun aturi ugi jumeneng wonten sasana gamelan nggih menika wiraswara dipun asta Adimas Puguh. Nah, nek ning Sindang Sari kondange ya kaki puguh. Lah kepriwe kaya kiye lah. Nggih Pak Samino nggih. Nek kaki dalang kaki puguh lah. Oh. Nggih. Para pamirsa sumangga kita lajengaken adegan ing kalenggan dalu menika. Ing wasana prawadya bantarangin wus lumaksana magita baris. Ya siap. Oh. Sasana ing dalu punika monggo sesarengan Legawa Saputra Gibran Musik Entertain
ingkang dipun pandhegaken sapanjenenganipun Bapak Samino Hadi. Monggo Bu Siti katur panjenengan sedaya. Wayah wengi udan krimis ra wis wis nyanyo kang tumetres dadi saksi nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tanasa dedet kalbu rasa kang tak ampun duduku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyang rina wengi Kangen dengan kalian lagu Sabto ingkang dipun nasa kalian Ibu Siti. tresno Iya. apa pancen sliramu wis ora krasa ora bisa ilang Dolanmu cong. apa pancen Iya. Lako Samudra. Matur suwun Bu Siti. Sampun kersa nyekar tunggal tebang. Matur suwun tebang kangen. Nggih, matur suwun Bu Siti. Bagus pasure kados ranten Mas Bagus Permadi candraipun wara kadang Legawa Saputra. Katur-katur ikut doge pangkalan jengaken medalipun para kadang putra putri ngaturaken harapipun Prabu Jalil Serti. Para kadang putra putri peniwahan gambarken perang tanding perang Bondo Wolopati. Antaripun para prajurit saking Kadipaten Bantarangin kalian Prabu Jalil Serti sak padha balani. Niki kala semanten nunggal karep tunggal Sedabaya putri kedriyan jejuluk dadi kesuwanipun Dewi Sapa. Nanging sak tengahing Ponolir Rebaya kadadosan perang tanding perang Bondo Wolopati antarenipun para prajurit saking Kadipaten Bantarangin kalian Prabu Jalil Serti ugi patih celeng hebel. Aus Galaya lambai para kadang ingkang hadine tunggu angrasuk busana tata kaprajuritan para kadang Legawa Saputra ketinggal sigrak lampahnya para kadang putra kadya manuk yung sang nyamber mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja mumpung eling tambe burine najane sing enom
mesti bakal tuwa tingkah laku sing rasa kanggo tatuladan anak putune sing narosake bebasan wae ngaren mengudu eling pasti kudu eling monggo Pak Gur sajroning urip tansah kudu eling aja aji momong eling tembe murine najak sing ana mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo tatuladan anak putune sing narosake bebasan wae ngaren kudu eling yo Surabaya rupa lampahing prawadya bala mantarangin kekanan maneka warna kemlebet catyuping samirana sangsaya ngrenggo lampahing prawadya bala wis kelakon semene lawase isun yureka kedani semono son imbangi mula rika kudangane ati sakaraya ana pasisire son malas nana watase kopi balong langka raino wengi ya katon rika ya wis kelanting maning saiki sewang-sewangan sewangan kepengin kumpul maning tapi nono jalani
Saputra. Oh. Yo. Legowo Saputra. Lah. Iya. Gambarkan perang tanding perang Bondo Wolopati antarinipun para prajurit saking Kadipaten Bantaran kalian Prabu Celeng Sri ugi Patih Celeng Gembel pangwasani telatah Gunung Kedem rikala sepatan tunggal karep tunggal sedya boyong putri kedrian jajul Dewi Kusumati kayu sapa lagi. Wow. Nanging sak tengahing kuwatalir baya kedadosan perang tanding perang Bondo Wolopati os. Uts. Sambikala
tanding perang Gondowolopati antaranipun para prajurit saking Kadipaten Bantarangan kaliyan Prabu Jaling Sri Sakmadya Balani. Prabu Jaling Sri ugi patih celeng gembel pangosning telatah Gunung Kedem. Rikala semanten tunggal karep tunggal sedya mbaya putri Kedriang jajuluk dening Kusumaning Dewi Saka langit. Kedadosan perang tanding perang Gondowolopati kaliyan prajurit saking Kadipaten Bantarangan. Roko Lako Saputra ana dong entik-entik si panunggul patenono penunggul apa dosane dosa mungku lisesama aja ndak kualat layo benar kandamu lali sumber kati wasan tan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen liep layap pingaluyut pindho pesating supena sumusup ing rasa jati Aku Saputra sinarengku sing rupa kang kumelun makelun kelun sumudul ing kawiyan pating jeledher pating jemledar swaraning cemeti kang sineblak para kadang Ratawa Saputra mertandani pisang bapa kang nggambuh para putra Legawa Saputra ketaman dayane ngaji Pancadriya sigra para putra dawah ing Bantala alah oi ayo
As. Wah. Kedadosan Kanda Yudha Walapati ing antaranipun Prawadya bala bantarangin lumawan Prabu Celeng Sendri saha Patih Celeng Gembel Ikra tumandang Cantut Taliwondo Prawadya bala ing bantarangin asta ana durat monggo ana durat monggo ayo ruyuk Legowo Saputra. Ayo ana. ayo panot adamu aja padha mlayu Dadi taline ati jaman ka bongko sliramu nate ngendika tresno lahir terus Sesarengan kalian Legowo Saputra
dipun pandegani langsung panjenenganipun Bapak Samino Hadi. Semoga dipun midhangetaken tembang-tetembangan saking seni tarikun Dongeng Panglegawa Saputra. Monggo Mbak Pinet utawi Mbak Erlis bocah gunung, monggo. Nadyan aku bocah gunung ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku pamundutan saking Bapak Kolil punika nyuwun nitip kangen. Monggo Pak Ernis nitip kangen. Diputer nitip kangen sesarengan kan Legawa Saputra yang dipun pandegani kalian Bapak Samino Hadi. Ngaturaken sugeng dalu dumateng para kanca-kanca seniman nggih ing dalu punika sami rawuh ngempal kita sarwan nyuwun tambahing pangestu dumateng Hadika sami mugi pangleran dalu punika dipun tembehaken saking sami kala ugi saged dadosaken
suka renaning penggali katur panjenengan. Monggo nitip kangen pamundutan saking Bapak Kolil. Monggo. Liwat angin sore titip kangen ning ati mung pangapurane durung bisa nemoni tasuwung slirane kelem sabar ngenteni percaya saya aku ra bakal lali kangen aku kangen sliramu rindu ketemu liwat angin sore titip kangen ning ati mung pangapurane durung bisa nemoni padang rembulan ring pelataran saya buka ketika kau marah wanci Monggo Bapak Kolil solahan. san saya sapi sayang kekawa sungi hati tasuwun slirane kelem sabar ngenteni Panggah tanteni. percaya Monggo Bapak Kolil dinteni Bapak. aku ra bakal lali Iya. padang rembulan ring pelataran saya buka hati kang kasarang wanci wis wangi sang saya sapi sayang kegawa suwungi ati kanggo sliramu sing tak tresnani Lagawa Saputra. Apa kira bagus? Apa? Apa Pak? Kereta senja. Berlis ke kereta senja. Monggo, kereta senja. Kereta senja sasaran kanan Legawa Saputra. Monggo Mbak Erlis. Piye to ki? Kereta senja.
Mas Wito lintune mawon. Heeh. Kereta senjanya ketinggalan kok iki kanca-kanca mau tuku tiket ketinggalan gak ya? Heeh. Oh alah. Angsal tiketnya kobong sisan. Heeh. Lintune mawon, yang lainnya aja Gerja bagus ya. Heeh. Selainnya kereta senja ya. Heeh. Monggo. Heeh. Yang lainnya selain kereta senja. Hati tenang melamun, oh Dinda jepit aku, ingat beta riwayat yang dulu waktu kita bertemu. Hati rindu berduri, sayang tidak tersampai. Retak patah jiwa tak bernyali, ingat Dinda Bestari. Maafkan Dindaku, beta lama tak bersua, karena sedang membela negara yang terserang bahaya. Doa puji juwitan ku harapkan bersama, sampaikanlah salamku segera untuk Medan Teruna. Maafkan Dindaku, beta lama tak bersua, karena sedang membela negara yang terserang bahaya. Doa puji juwita ku harapkan bersama, sampaikanlah salam ku segera untuk Medan Teruna. Kereta senja lagi. Hah? Gantos pelanggaran. Oke, pelanggaran diganti apa? Kasmaran. Monggo dipun aturaken Mbak Pinot utawi Mbak Erlis. Nggih. Kasmaran. Wangsul nggih. Oke, kasmaran monggo. Sasaran lekep Saputro. Yen arep cerita karo sapa, yen ora cerita kok tambah
rasane kono tani wae yen ora sembat wis ra kuat arep nyelot tulung tindak tanduke kalem berarti gawe larange sami gregetake ya bimo yen ayo dheweke teko bondo yen tresno piye-piye aku pasrah lan lilo yen arep crita Legowo Saputra yen ora crita kok tambana longso saya suwe kok ngene rasane pasadina-dina kok ngatoni wae yen ora sembat wis ra kuat wis ra kuat tulung bingung aku nembung tekan esok kapan iso ngedemi kasmaran kenyato kepati-pati tindak tanduke kalem berarti gawe larange semi gregetake Legowo Saputra benmu ngimpi ora popo yen ati iki iso dadi lagu dheweke teko lan kondo yen tresno piye-piye aku pasrah lan lilo angenku ngambara anembus mega ngitung lintang seselo padang rembulan tak goleki ana ngendi si Panjarina tak titipi kidung keketep ing jantung lalungitan lunglungan lan rarambatan ambung swara anggrangkat jiwaku tak kirimi layang gitar tak sampirke angin sumilir ora krasa Mas Amin sliramu tansah tak pikir rina wangi wayangmu beda atiku simo
tirta saumpama kapan kaya aku bisa gagam lintang ngrangkul endai rembulan aku sama kuatir lan muntahap sabar sekar mekareng ora-ora kang jabar ngelakkan tanpa umpama nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi longko-longko ketika Anakku ngambara nambus meko ngitung lintang susul padang rembulan tak golek ana ngendi si panjarino titipi kitung tetapo ing jantung Monggo Bu Siti minggah wonten sasana gamelan. lelungitan lelungan kang narambatan amang soro anggrangku jiwaku tak kirimi layang kitin tak sampir ke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir cek cek napa Bapak Yasinta? Hah? Sanggoria? Nggih, bayar lis monggo. Pak Agung, monggo Pak. Dupa mengalun buka tabir purbakala cerita pariangan ibu yang menanggung malang dipercinta oleh putra sang Kuryang Sakti walau dia mengetahui itu ibunya sejati agar dapat berlari di gelap malam dimintanya untuk membuatkan gunung dan perahu semalam di timur fajar bah sebelum waktunya
Sang Kuryang Putra tak memenuhi janjinya. Ayo co sing enom co. Ayo co, tinggal podo bali co. Yuk. Nyuwun apa? Tanjung Mas ninggal janji. Monggo Mbak Erlis utawi Mbak Pinot monggo. Nggih, monggo dipun aturaken Tanjung Mas ninggal janji. Nggih, monggo. Bebasan kaya ngeteni utane mongso Ais. Iya. Nasihat mongso delo bisa rasane atiku tansah nunggu tekan Jaut. ra krasa sedau kowe tinggal kangen hatiku aku sekelingan nalika ing pelabuhan kowe janji lunga rono sewulan Enggar bagus bali yuk. nanging saiki wis luwih janji Oh. kowe ora Iya. dibali ning pelabuhan Tanjung Mas kene biyen aku keterke kowe Lega Saputra. ning pelabuhan Semarang kene aku tansah ngerteni kowe Iya. Oh. semono uga rasa Lagawa lho iki. iku Pimpinanipun Bapak Samino Hadi. Hoi. Ayo. rasa sedau kowe ninggal aku Outs. kangen Awas. ning hatiku Bali nduk Cahayu. aku sekelingan nalika ing pelabuhan kowe janji lunga ra ono sebulan nanging saiki wis luwih janji nyatane kowe ora bali-bali
Dung Mas kene Sepinggan apa tajam Mas? yen aku ngeterke kowe neng pelabuhan Semarang kene aku tansah ngenteni kowe semono uga rasa Taliondo Cahayu hatiku. manut karo bapa aja gawe susah bapa Tansah nduk nunggu tekamu rakrasa setahun kowe ninggal aku kangen ning atiku kok malah curhat Mas Anggi kan aku sekelingan nalika ing pelabuhan kowe janji lunga rono sewulan nyatane piye nanging saiki wes luwe janji nyatane kowe ora Lakowo Saputra Legowo Saputra iya Ayo Gerca bagus. Elinga Purwadasina manut karo para bapamu ya Nger anakku Ca bagus. Legowo Saputra